ya kuwi rembulan utawa purnomo ing rembulan kuwi mono mau cahyane ngenguwung Kaki Semar anci-anci wujuding rembulan seko ing pamikirku aku nampa gawe kang kaya mengkono aku kepengin mbuktekake secara pribadi kelawan Kaki Semar nyatakake jane Kaki Semar kuwi duwe gegayan apa to. Lah. Ndara wiso geni piye kok? Ndara Antasena, iya, Wong Semar piye kakekane Badrana ya. Lan senggana wonten paringat dawuh pikulun. Apa ingkang wis tinampa sasmita gaib? Onong bendaraku wiso geni menika mboten badhe lepat nika leres. Ndara sejatosipun kula menika duwe hajat ageng. Kula niku duwe pangangkah badhe mbangun tatananing padusunan, tatananing desa ingkang ngawekani jagat seniki pun molak-malik mun bosah baseh. Awit umat menungso ingkang urip ana ing padusunan karang pradesan niku siji mpun lali karo panembah kapitayan agama niku mung kanggo lesan jarene duwe keyakinan agama nanging ora nindakaken kewajiban marang parentahing agama mung malah diumbar diriyakake dipamerake karo sepodo padane kaya dhewekne sing duwe agama ingkang mongko sing duwe agama ya purbaning Gusti kawasa jagat siji kowe wong desa sing kaya mengkono rak wis ora netepi marang tatanane wong ingkang sejatine narima lakune urip mung saderma nglakoni urip njaluk kaslametaning urip kaping pindho Ndara ing ngatasé wong desa kok kaya dene cebol nggayuh lintang ya nek jagat agi dewi kemakmuran jaman modern kaya iki sapa sing ora kepengin melok milik tumpakane BMW sandangane sarwa wangi tur ibarat emas tinretes bae tesi kurang syukure ana menungso nek diwehi kanugrahan siji pengine loro nek kepengin diwehi loro pengine telu dadi kurang manembah lan syukure ndungkap kaping telu ing ngatasé kabeh mawa lantaran urip lha kok ing karang pradusunan saiki padha ninggal adat naluri tinggalane leluhur nenek moyang malah saiki ndewak-ndewakake nyembah-nyembah budayane manca ingkang durung mesti cetha cocok karo rasane lan durung mesti pas karo kahanane uripe saben dinane niku teng mriku dipenggalih mandan mletik ramane ya biasane ta ora kaya kene kok kaya kiye pamer kayane pamer karo carita kae kayane. Oh, dadi cara kaya mengkono. Lah, jawabane tatanan iki dibalekake kaya inguni jaman desa mawa cara, negara mawa tata. Kula niku kedah mbangun desa, mboten bangun wujude gedhong magrong-magrong niku sanes. Nanging bangun tatanan ingkang badhe morak, marik badhe bosah-baseh. Mung Ndara niku mboten gampil awit wonten srana krenah telung perkara. Ana krenah telung perkara siji. Ingkang kaping setunggal pusaka Ndara kula ing Amarta Jamus Kalimasada. Ingkang kaping kalipun pusaka Ndwarawati Sekar Wijaya Kesuma. Ingkang kaping tiga kagungan pusaka Mendura sinuwun
Prabu Baladewa Sanjata Nanggala Den. Oh, dadi cara kang kaya mangkana nggone srana Kaki Semar bakal mbangun desa, ora mbangun wujuding gedhong ing magrung-magrung iyasaning wisma ingkang ing kono minangka kanggo tabat suci utawaning kiblating panembah, ning bakal mbangun tatanan ingkang ana desa madesa, desa madesa. Lah napa mboten kelingan kula lan panjenengan menika ditakdiraken dadi danyang tanah Jawa. Jawa duwe patokan ya kuwi Pancasila ingkang 5 iki dadi ugerane urip. Ngoten niku. Nggih. Niku dicatet. Lah lajeng kula niku kudu menumbal nek nanti tatananing Pancasila mboten ditindakaken dening kula lan masyarakat ingkang sedaya menika mapan wonten ing bumi Nuswantara ingkang sedaya menika saking sanes-sanes kedaden suku bahasa lan darah keturunan ning manunggaling tetunggalan menika dadi srana kanggo ngangkat derajating bangsa Nuswantara. Niki mboten pere-pere lho, Den. Kula ngeten iki niki kula mikir mboten rampung-rampung. Nek umpaminipun menika dipun prabio, wah kula kinten 50 yuta jane tesi kak kemirahan. Ini wong gandeng seniki mangsane pandemi wonten sing nanggap mawon, syukur mboten dilarang pun. Wong ajeng mayang kok terus mboten diparingi, terus dilarang, terus dalange nggulu kuming teng omah longo-longo mawon, bojone ngambek. Ya iya. Angger dicedhaki malah jejeg ta niku. Salah. Mulane kula wengi niki tampil beda kudu sing bagus banget. Anakku aja nganti nyaingi aku, kudu aku sing paling ganteng. Delale aku kangsen karo sinden-sinden nganggo klambi abang bareng. Kepengin dilat-dilat ton. Wah. Ngeresi. Lah, pramila, monggo ngeminto sinugaring Jawata muri kasembadan gegayan kula nggih pun badhe bangun desa. Tadirake, ya tadirake. Mengko nek ana apa apane terus kepiye? Mangke, Den. Sedherekipun meminta sinugraning Jawata, napa panjenengan menika sudi? Napa panjenengan kersa? Mbiyantu kula ndara wisa geni tak pasrahi nyiguh. Ngene pun dos pundi? Saged ngrawuhaken ndara Puntadewa, ngrawuhaken ndara Kresna, ngrawuhaken ndara Baladewa. Tak saguhe ning mengko panuguhe mengko temu kiri, ayo saiki minta sinugraning Jawata. Luwih dhisik ya Wa Semar, ya tadrake wo. Luwih dhisik meminta sinugraning Jawata nuwun mulih bisa kasembadan lan padhang penggalimu. Eh ngaten Den, monggo lodhaken Den. Andraliring kang puspitorum. Kang kasliring samirono amri sekar gadung sikep yen raing kono tu arep sidem menanem
Dan ono bene walang alisi si panjadatan kawat daring lati tigang di madatan ngunan di kokilo semar bedro no iyo ageng kegawiani pun minto sinugraning jawa totan kocapo paswakan jawi piang aso tam kokang samir kosi banumpo pareng emu kosi banumpo pareng muko om biaking kawuling keng semurosowan alok yen wonten tamu alok yen ono dayo nganti kapriyen jroning paswakan agung nenggi sinten ingkang mancat poncaniti Duta Agung saking negari Ngastina Sang Pandhita Duna sesarengan kelawan Pati Sangguni minggah jroning griya Wismajaga ingkang sampun sepuh sawentawis gawe kaget hanjruk kepedhak ya ana daya ana daya ana daya ana daya konco jalan-jalan konco jalan-jalan Turno sileng ngaduto Dutane Sri Nora Pati Kata kaping prawandawa Hae ono Hae ono Sri Tunjung Amrengeng
mangu kawenengan ganter penjak semu ana tamu ingkang wis prapta mboten badhe kesamaran adi panemban saka lima begawan Durna wilujeng rawuhipun adi panemban lole lole gondhok bleguduk manuk brigantil buntuting ki saha wala hawala ucuk menyer menyer selikur dino orang mangan orang ngombe pangestune kakang Semar orang nepu beboyo manggil Arjo tak tompo pangestune ku tampan ono kakang Semar kula pundi adi panemban mugi babar karahayon semanten Gusti Patih kula ngaturaken sembah rawuhipun Gusti Patih ing ploso jenar Gusti Patih Haryo Sangkuni ya pangestu murah nempu beboyo kakang Semar pangestu tiku wae tanpa nono kulo pundi dados saken jejimat mengkuwi gating kesak langkung ketitik pasuryan sarto keringet marwi napas rebut ducum mboten reso mbenaken wonten wigatos menapa di panemban lan Ki Patih monggo kerso mbabar wardoyo tumuli ngaturaken dawuh paring sedya ingkang dios pundi lole lole kedhele dadi tempe digoreng enak merasane mblekecingkur ngesuk bisa mbawur tembukur kawula nuwun-nuwun nggih. Kula napa sampean ingkang badhe matur Adi Patih? Dek Patih. Kok merem-merem kowe? Nggih, saenipun Kakang Panemban kewul ingkang badhe paring dawuh. Munjuk atur dhateng Kaki Semar. Dadi kepara kula ingkang badhe matur kali. Kakang Semar Badranaya, nggih, ngoten niku mawon. Kaya mengkene Kakang Semar Badranaya mumomo gede kaluputanku kerso paringo pangapura dadi duta-duta pengrampungan ana Prabu Duryudana ngawekani negara Ngastina ke Taman Pagebluk Sukerjakit nampa gebing Jawata tuli bisa kasembadan sedia nanging kudu srana Ngastina Kurawa dimomongi danyanging tanah Jawa kowe saiki bakal tak tanting wani bakal tak tembung. Wis saiki kowe aja ngomong wong Pandhawa, momong wong Ngastina. Yen kowe arep njaluk bayaran piro saben sasasine? Arep 1 miliar, 2 miliar, 1 triliun, 2 triliun bakal disaguhi. Janji kowe gelem ngomong anggir Prabu Duryudana lan para Kurawa. Mergo madhep mantep yen anggere Prabu Duryudana bisa tintrim negara bisa makmur jibar-jibur yen kecondokan danyanging tanah Jawa Kaki Semar Badranaya. Mulut jawaban iki aku wani nembung mergo ngerti yen Kaki Semar kuwi mung derajating pamomong, derajating batur, derajate wong kere pakrasudra, ora derajat ora pangkat. Timbang uripmu sengsara, timbang uripmu kuwi dadi daran anak putumu kere selawase arep mangan saesuk urung ana sing dipangan megawe dadak ngemis-ngemis melasake ayo saiki kowe melu aku ketemu tekake kepengin njaluk magedhong sing magrong-magrong bakon kepengin nunggang montor ngabung bakal ditukokake Garuda alwais kepengin bojo widodari sinden-sinden milih Genes. Kadere wis mandan bosen iki dadi ora apa-apa kok kowe. Apa kepengin milih Dita? Dita siki jomblo, beres. Apa Irma? Irma wis dipecat.
orang jadi kekasih si ngendang jajal kenapa mulane lumuh lumuh kayak yesi yesi jual mahal ya gas menit tolak kape nang yesi malam meneng-meneng jeragi CBK kalau gitu kalau gitu bisa-bisa nih yes kue uru apa gitu kayak kaya jual gitu lah pocok-pocok pocok-pocok kulit dukun ngerti kue toh gitu mulai yang soko kue wes kurangannya apa timbang kue dadi kere mung dia tukang wong ngemis misa kaken oh urung mengko saru bawor kayak bocah sing koyo ngono nang germangan delembung esuk sore doyan apa meneh nger enak wong mung mangan intip bae entek akeh weh bawor coba urung gareng cileren cengkreng liwate aben dino ditagih karo kreditan misa kaken urung utange bang arian ucek-ucek lah petruk kae dipaido terus nang bojone mergane nang apa kok beda temen yang bojo pindo kok angel kabeh uripe nganti dua ke gamlar digadek-gadek kena cecer bojo kok darani nang kono eman pok bojomu ora anger nembe ta iya ning mengko anger wis 3 bulan mengana halah ing sine mung diumpah-umpah mulane aja modal kacamata aja kowe ya mulo kene kok kowe ayo manut aku. Sikro-sikro polo kang ngelininggis ngelininggis sing keluman untum swara bismo anggawiyono gelariro wang-wang cinu pit mondro atmuju Kang sini meneng bae Kang ya kaya ki bae nyung si wong barep gentine wong tua siji mamane nyung jane ya panas atiku wong pendeta dona ki pancen nang dinggon gawe wisuna mung pancen nasib bagi keterima kaya kaya kok dianggep nang ratu gumun mulane masyarakat bosa baseh ya gue lah sapa-sapa dona kopet sapa-sapa yo kae kelakuane dona karo sengkune ya gedhek karo ratu dridana mulane anggar ana wong mati dona kopet ana kopet kae mergana dona nek karo sengkune nek kae ya gue oh lah sing iki kaya bae nek kowe padha ora wani nyong tek majo tek mungsuh karo sing jenengane Durna karo Sengkuni. Tenang bae. Saksat sih. Halo saudara Durna, bagaimana kabarmu? Kocok. Bawor iki arek ngopo kok medeni temen. Kaya kiye ya Dron? Nyong ora perlu ngaji niku, ora perlu basa karo kowe. Sing genah cetane kaya kiye. Kowe kepengin boyong Rama Semar yen bisa Rama Semar kowe mau keboyong arep diwehi gaji sing gedhe arep dimuktekaken nganah anger ramane gelem nyong tek takon karo ramane dhisik mak kowe gelem apa ora mak aku ora gelem aku ora ngilo aku ora silo karo pangkat ora silo karo bondo donya le aku ora gelem diboyong mestina apa meneh aku lagi duwe gajet gedhe kae ringo kenal gobokmu krungu kowe Dron hei matane kriyip-kriyip kaya gini gumun kaya micek kaya gini kaya meripatku ye ye ambang ye main tuh limbok contoh bawur ya kaya kaya carup ya jenengane ya bawur kaya gula ngomong biangel nganti nang kalau dibingkem-bingkem keliwat bingkem barangnya dewek sih dibingkem iya bawor asli kaya carup main terimbok ngurung apa-apa mendelik persis kayak Budi kan jane nyong siar gambar aku dewek ini ngurung Budi itu gambar lo kok jemulnya
budi ora beda karo raiku iki. Maune kepriwe kok bocah lahir iku. Apa nyong melu titip ya? Ora ding. Ngoni, Sam. Kepa orang wis kaya ngene mbahayane kan. Aku di. Wis, tenang wae. Saru bawor. Nggih. Mbah Dona piye? Yen pancen kuwi ngalang-ngalangi manteng kaya janget malang kaya nduk. Oh, apa kowe ora wedi karo Pendhita Dona? Wis nggawa wadya sekelar papan Kurawa keh. Kurawa entek kena kabeh. Kesektemu entek kena kabeh. Janji nyong ki bengi kiye. Wis wani. Jagung bakarane tanggung perkarane. Mati mbelani wong tua. Luhur bebudene caru bawon. Ora usah kan rembug dron, temenan yakin nyong wis ngontok-ngontok. Kok wis ngontok-ngontok? Dong nyong wis ngontok-ngontok dong. Arep ngamplengi ora kepengin pipis. Pengin pipis. Ora gelem minggat tos. Sambat takon dosamu. Ora perlu otot-otot tanung mbak enteni. Rong plataran ing karang gumenggeng. Krake wong Kurawa janji kowe mblendani janji. Awas aja sambat takon dosamu. Mentung nyapake dron. Ayo ngerti lo kok merene menewor? Halo nyong jadi bingung lu bareng kaya anggang-anggang melakune apa merga keserempet niki ya serempet dengkulku melotas aduh dengkulku ucul mas kecil tiliki mas dengkulku copot lho kek dalam barang tertentu kau sih butuh ya. Kengah teniki, Drona. Kulo kalian apa kulo balik mali meriki. Kulo wani nantang Drona. Akeh wong Kurawa karo sengkuni. Merga kulo duwe jago. Lolo duwe jago kepiye? Lah sampean karo darang tay seneng guna neng gue ngapa? Siki ana pengamuke Drona karo Kurawa. Kulo pasaken kali sampean kali darang tay sena. Apa meninggai ketekai nyuk nyuk. Munyok, nyok. Sampean ngundang sinten? Kowe man? Nggih, ngajeni sekedhik iki lho dah. Lah wong kethek ya tutup kethek lah. Kowe kaya iki bae ya. Sing iki gelem bantu nyong ora? Nggih, kula purun bantu paduka. Rampunge wong Kurawa kok nger nesune Durna karo Sengkuni tanggung jawabku. Ning aku njaluk bantune ndara bisa geni karo Darang Tasena. Kula nyuwun pamit. Sing hati-hati, nggih, Sendika Mangestra kedah. Aku njaluk pamit, ayo Kakang Ompo Seno dibantu wa Semar nginggataken Pendhita Dona lan kula. Ya diragake. Gek santuli tomel melah. Caru bawur wonten dawuh ramane ngapunten nggih. Kula dadi sulaya kali Pendhita Dona wis. Kowe mau wis matur jagung bakarane tanggung perkarane. Kowe tak pasrake balekno wong Kurawa pancen aku moh nek diboyong Ngastina. Mergo kae leteking jagat angkara duksmalaning Budi Candala nggih. Matur nuwun nggih, Mak. Ning kudu netepi aja mirang-mirangake kudu kowe wedi ngadepi karo Pendhita Dona ya Reng ngadepi karo Pendhita Dona ya Tong ayo nyong saguh aku ya saguh Kang golek pamit nggih Mak ya aku tak sakwentara nglerpake penggaliku tak meminta sinugaring Jawata nata gegayuhan kumbangun desa wau ta purna sabdane kilas Semar Badranaya ngrenggoni sabdo Brahmana Raja sabdo pengucap tembung pangandikane ratu sekecap mandiyen pandhita tan bola bali kondur medhat tunjuk saking dampar kencana dinaya probyudha manggung sarimpi bocah pro gusti kaya tansah syukur kelawan gusti kang murbeng madi
Mareko den bayitno semurire kang eko bali Kilua Semar gringo lajeng dumugining growingking minggah sanggar palanggatan besem dupana ratus palataran karang gumenggeng geger mangaluwrahan Kurawa pandigani Dursasana yen Cinandra ketinggal kulu-kulu candrane
Monggo Mbak Dita. Sang Pati Sangkuni lari lari gunung lawan gunung wonten dawuh kados pundi lengeng lengeng cemplon ponon pindang buri. Paman ingkang putra pun Dursasana cumadung dawuh paman medal jawi nungsum pamarti medal latar bagaimana kabar. Medal jobo enak banget. Pamuan. Kula ingkang putra pun julma gati nyadung dawuh man. Kula niku mboten teng njaba mboten teng Jawi niku sami raosipun man. Sing baku niku wonten gantung gong terus teng mriku wonten unjukan trenek dahal sing mboten biaya niku jenenge ora umum. Napa mrene nganti jatah loka mboten bayar niku kok angel temen jaman meniku ya man. Caben-caben nonton aja kepengin mangan gratis niku mesti bel kendala kalau pelijinan. Pelijinan. Kowe nek muni sing cetha. Kowe muni apa kowe? Ha? Peli
perizinan. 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 Pelijinan. Wong panjen sing marai yo kucluk, sing diwarai dasare wis takdire ora iso ngomong er. Yo mbok harmoni koyo ngomong perizinan ora iso ngomong er. Ya dadine peli. Ya melu wae kowe, Mang. Ya ngono. Sing oleh iso ngomong el aku, Mang. Dadi kok ora perlu ngomong peli, aja aku wae. Lambemu. Kurawa Dursasana Drumukati Citraksa Citraksi Buma Wikata Wikata Buma Bumantyo Sura Sura Bakak Glok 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 Kuloman Kuloman iki ngene kersane anggir Prabu Duryudana Duryudana ora kantok iki negara Ngastina kena pagebluk bisa tentrem yen kecondokan danyang tanah Jawa ya kuwe pamomong Semar. Mereka Semar sabentara ngomong Pandhawa kepengin diboyong yen kepengin pira prabewane yen kepengin mukti njaluk Uma Gedhong titian apa wae mbok kepengin nggaro widodari bakal diwekeni patone dheweke gelem ngomong karo kakangamu Anggir Prabu Joko Pitana. Lah lajeng kepripun? Ora kersa malah dadi murkane bawor saiki aku di kuinggatake bareng karo Kakang Durna. Dheweke nesu-nesu, aja ditegake. Ayo saiki Kurawa. Kepung wakul boyo mangap, kepung wakul bungkak kimpul. Bawor rangket pateni, petruk nek ora trimo pateni garing ora pitu. Lah wonten jerone karang gumenggeng wonten sinten mawon, Man? Ana wisa geni Antaséna. Lah niku sing bel bahaya, Mang. Wisa geni niku ora kena digegampang. Nika satriya sing lembut ngukuli banyu atau ngukuli watu, Kurawa lah bakal wani apa meneh Antaséna bambung Antaséna ku mung dugal kewalijan. Nek dhewe wis nersu, ah apa wae diamu ora peduli. Wes saiki gelem ora mangkat. Ayo, nek ora gelem mangkat, arep tak perintahake liyane Kurawa. Kepiye yo, Kang? Emang-emang angel-angel pegaweane ku dadi. Wes saiki mangkat wae. Sing penting perang kalah menang mengko ketemu kiri. Ha iya nek koyo ngene gampang sing baku. Ayo tetelke kadidayane. Ayo saiki mangkat wong kudu. Wis, ayo. Wah.
kanggo pawat bentar lir soryong gongkoro mengsah runang gono. Ronanggono gawe klariro, ronanggono gawe klariro wang wang, uong uong, hong, utu. Caru bawur nulu garing betruk ora pangling ketek golatek lutung bingung Hanoman tate kadi mergo arepa digoyong apa aku wis prasetya sumpah Kage Semar dudu sebaene titah salumrah nanging panjenengane kuwi pepundhenku sesembahanku mergo tata batin yen kae diwungi jwantah karep sertayu yen pancen iki dina Kurawa Rakna dipenggak krana apik aja mbacutake Kaki Semar ora gelem di boyong menyang negara Ngastina nek nganti kepeksa kepiruda ora usah ngepo senggol kulite para penukawan iki Hanoman sing bakal wani manding kridamu mapa ikri dane wong Kurawa ayo maju mboko ngarep sekedhi bareng mati sewu bareng moro janjur ngajur kuandaku dadilan sewalang-walang ora bakal ngelilani mboyong Semar Hanoman ono maran sumbarmu kaya bisa mecahno wesi gilingan grayang epek-epekku aja tambat sakon dosamu orang jengkinang jadi mau megur mana kramasi dari aku Ayo, ah, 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 ah,
Angger Melayu aja kebanteran nganti anak montor gesekan kalau montor terus orang-orangnya luka parah. Aduh. Lah kok malah sampan numbur batire dhewe ujar gue si mungsuh wong nyong wong tua nganggo kacamata ora cetai gue apa mendingan wongnya jenggoten jebule malah kowe sing jenggoten ujar ku si mungsuh kurawa sing pada jenggotan. Iki nyambut gawe kok serang-serang sung-sung. Iya ki seplokan abung Jogja nang buriku kok. Ning men kok latihan jare. Aja nangsa. Kon nangsa nangis. Mangkane kok ora di rombongan sing bandek nang kene dilakon. Mari tong tandangane kurawa perah kate gayane to. Patar mawar di penjero pandolo, kartika di penggis mo. Dari semua urusang yang riris Caruk bawur ya nyongge caruk yo nekar mungsuh aja mungsuh karo bendara-bendara tok mungsuh karo mbarepe Semar ge blora katokan ge caruk bawur wah wani ya wani ya ngapa sih ora wani karo kowe oh iya nek wani saiki karepmu perang ora usah ditabuhi men badan diren batire amleng bae kesel ora apa-apa wong Kurawa nom-nom kabeh nom-nom kae nyang-nyangane nemen wong nang kono pitansine bes lanune njaluk undakan mengko anggar diundaki demo ya payah diprovokatore ora mung organisasi ora mung nang maring kono komunitas sing anggar apa-apa demo rombongan ya gep itu demo mengkonku wong lagi kenang kopet kok pada demo goblok. Gue sing mandekane kuwi sing rambuté gondrong kuwi sing bonang kowe. Karepmu ora ditampi, ora amleng-amlengane genah.
karepe perang kuwi jiwa satria, kowe ngantem pindho nyong yang ngantem kowe pindho wales-walesan. Oh iya, yo. Berapa ku disit sing arep ngantem kowe disit ora apa-apa wis. Ancang-ancang tak antem. Dit. Kowe ya goblok kowe bang. Kaya kowe kok njaluk kundakan 200. Wong ngedram be malah ngempos karo udut iki iki. Blok drame lo. Ora dono mone. Sege. Hancang-ancang ya. Cek rok lu. Cek. Bila sih wis pindo. Teloni, ya wis teloni. Pengpat wis ngodesi, telu-telu desi, men etungane genah kok. Engko ngrekakene etungane ora genah. Pembahasan kok wis ping telu nyong mung ngantem pisan kan rugi aku ya. Ya ngrepas nang kono rapesku, wis nyong mung anu pisan malah kewelek metenge ketiba aku kan tidak. Kowe sing ping telu ora meteng nang nyong pisan meteng kan sing cilaka. Astagfirullahalazim. Iki perkara gelut ya kan nganggo rasa ya wong seni ya. Yo, dadi kenake atungane telu ya. Iya. Dadi mbang, mengko anggere meteng ya tanggung jawab bareng paron-paron anake. Apa kowe mirip kang ngeri mudal mengisor apa nyong kang mudal mendhuwur? Yo. Antemnya, ojo seru-seru, ya urusanku ya. Kamu kok khawatir ya? Oh jangan khawatir, tembles, aduh, yo, senggoyongan, darah ni main, bok diantem. Kayak gue betu mana ngerjakan tempisan, maning mas, pindonet. Nang ndi kowe, Kor? Nyong nang kene. Oh, ala mripat ora cetha. Telone mujar kowe, mungkur. Ya, mungkur. Telone ngono, telone. Ora kusek titmen kulite dur sasana kandel. Atos awake nggih karo kiye ya mujar. Ya. Meh bae aku bisa ngantem luput iki lho. Nyong bakat rampine nyong ya tak balen ya malah tak silat.